Masyarakat bisa mengalahkan setan dan menundukkan hawa nafsu. Begitu semangat malih arep ibadah, piyambake niku mikir mengenai masalah rezeki, mikir mengenai masalah kepinginan, kemudian ditabrak dengan sekian banyak kesulitan dan juga musibah. Kemudian yang keempat, berkaitan dengan ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah dumateng tiyang sing hendak ibadah kala wau, entah itu merupakan ketentuan yang sifatnya manis ataupun ketentuan yang sifatnya pahit. Jadi wong uripan ana sing legi, ana sing pahit. Kadang kula panjenengan sedaya niku ngrasakne lho legi. Ora duwe duit tapi kayong kepenak kan, kados iku kadang nggih. Kadang duit akeh tapi mumet, nggih nggih wonten. Jadi ora mesti jere angger duit akeh mesti kepenak. Ora mesti. Angger ora duwe duit mesti ora kepenak. Yo ora mesti. Ora mesti. Nah, itu merupakan ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan datangnya ketentuan tersebut itu secara bertahap. Jadi kadang berupa ketentuan yang manis, kadang berupa ketentuan yang baik. Nah, sementara mengenai masalah ketentuan ini, nafsu pun ikut andil. Nafsu biasanya niku langsung apa, menampakkan emosinya, langsung ke kesel. Kuwe nafsu. Lagi kegianan dadakan bocor ban bane. Sumpah, sumpah. Pada ini telah ditentukan oleh Allah. Jenengan mungkin lagi mlaku maring ngendi, numpak motor, gedagar-dagar, tibae di tengah perjalanan ternyata bane bocor. Iki nafsu niku langsung emosi. Tapi angger wong niku bisa menundukkan nafsu, niku yo santai. Mungkin apike kudu bocor. Kan atus niku nggih. Mungkin apike kudu bocor. Kuwi mergo wonge niku bisa menundukkan nafsu. Tapi angger wong ora iso menundukkan nafsu ki langsung emosi. Dagar-dagar dadakan ngono. Itu nafsu. Jadi begitu ada sebuah kejadian ketentuan Allah yang terrealisasi pada seseorang, niku si nafsu niku langsung emosi. Wa tubadiru ilal fitnati, kemudian juga segera melontarkan sebuah fitnah. Di kadang ono wong sing apa jenenge, saking kesuweh karo ketentuane Gusti Allah, akhirnya ngucap sing ora-ora. Yo wonten cerita, wonten salah setunggalipun tiyang, piyambake niku wong ora duwe, wong mlarat. Anake niku wis papat. Begitu anak ke lima lahir, nembene 2 wulan meteng malih, dadine kan 6 nggih. Nembene 2 wulan brojol nggih, wis rampung 2 wulan kuwi disusuli malih adike yang keenam. Kan luar biasa. Itu kan ketentuannya Gusti Allah. Wis wonge ora duwe nggih, anake wis malih enem. Doktere sing ngopeni wong sing apa lagi meteng malih niku banget kesuweh. Kesuh mergo bola-bali mau meteng. Akhirnya kan tiyang niki ngucap sing ora-ora. "Dok, dok, siapa sing kepengin meteng? Nyong nananya ora kepengin meteng, tapi ya keprimen maning. Nyong ya ora kepengin duwe anak maning, tapi kan nyong wis kadung meteng." Saking kesuwe karo dokter-doktere. Akhirnya ngucap sing ora-ora. Jadi ora kepengin duwe anak malahan. Kok malah nganti 6, aslinya ya ora kepengin duwe anak. Saking kesuwe karo dokter-doktere. Nah, itu kan nafsu. Jadi nafsu itu berusaha untuk melontarkan sebuah fitnah. Sing akhirnya nanti wong sing ora iso menundukkan nafsu itu akan melontarkan kata-kata ataupun perilaku yang menyimpang dari syariat. Di kadang ngeten niku, wong mumet malah digawa minum minuman keras. Mumet malah digawa judi. Mumet malah digawa maring Baturaden, maring Dangsa. Niku kan keliru asline, nggih. Keliru. Itu memang permainan daripada nafsu. Yani nafsu ini berusaha untuk melontarkan sebuah fitnah, sebuah ujian, sebuah cobaan. Jadi mestine tiyang kala wau niku sabar dalam menangani qodho utawa ketentuan Allah, tetapi karena terbujuk nafsu akhirnya melampiaskan emosinya untuk melakukan sesuatu yang menyimpang dari syariat. Lah, lek wis ngaten niku, tiyang kala wau niku apa jenenge, mikir mengenai masalah rezeki, mikir mengenai masalah krenteg, kemudian mengenai masalah musibah, kemudian mengenai masalah ketentuan Gusti Allah, maka pada saat itulah wong sing arep ibadah niku dihadapkan dengan aqobatul awarid, yakni rintangane wong sing arep ibadah yang jumlahnya ada empat, yakni masalah rezeki, masalah krenteg, kepenginan-kepenginan. Aku ngesuk bar tuku motor ora suwe kudune tuku mobil, bar ngono terus ganti dandani, oh, omah. Kuwi kan jenenge kepenginan yang tanpa disadari itu sebenarnya bisa melemahkan ibadah menungsa. Fahtaja mongko hajat, mongko butuh sapa abad ila qat'iha marang nglangkahi awa aqobatul awarid utawa awaridul arba'ah, ila qat'iha maring nglangkahi aqobatul awarid bi arba'ati asya'a kelawan papat pira-pira perkara. Mengenai masalah rezeki, mengenai masalah krenteging ati, mengenai masalah musibah, mengenai masalah qodho. Niki wong bisa tetap melakukan ibadah dengan harapan, dengan catatan tiyang kala wau niku memenuhi empat hal di bawah ini. Ingkang pertama at-tawakkulu, yaiku tawakal. Alallahi ing atase Allah subhanahu, maha suci sapa Allah, wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah, fi maudhi'ir rizqi ing dalem panggonane rezeki. Yang pertama mengenai masalah ekonomi, mengenai masalah rezeki. Wong kuwe le pancen bener-bener kepengin ibadah. Seumpama terlintas mengenai masalah hal yang berkaitan dengan ekonomi, niku supaya dipun pasrahaken, supaya tawakal maring Gusti Allah. Jadi kon tawakal. Ini kan ada cuplikan, nanti akan diulas secara detail. Jadi sebenarnya kan nanti kuncinya itu banyak untuk apa, menangani hal yang berkaitan dengan masalah rezeki, mengenai masalah ekonomi. Jadi secara simpel, menawi ana wong kok terkendala ibadah, arep jamaah mempeng gara-gara masalah ekonomi, akhirnya dong-dongan. Nah, niku nanti secara simpel niku kon ditanggulangi dengan istilah tawakal. Kon pasrah maring Gusti Allah. Dengan arti usaha semaksimal mungkin, kemudian masalah hasil kita serahkan kepada Allah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ini masalah khotir krenteg. Wa tafwidu lan pasrah ilaihi marang Allah jalla, maha agung sapa Allah, wa azza lan maha luhur sapa Allah, fi maudhi'il khotori ing dalem panggonane krenteg, mengenai masalah kepenginan-kepenginan dan niku supaya dipun serahaken dumateng Gusti Allah. Sapa bae Gusti Allah. Arep apa mewujudkan ataupun tidak nopo ingkang dipun kepengini teng kula panjenengan sedaya sedaya. Lah, niku diserahne malih maring Gusti ya Allah. Kemudian mengenai masalah musibah, والصبر lan sabar عند نزول الشدائد ing dalem nalikane tumurune pira-pira pancabaya, pira-pira musibah. Nah, mengenai masalah musibah, apapun bentuk musibahnya, apapun bentuk kesulitannya, itu supaya ditangani kanthi sabar. Sebab sabar ora sabar, musibah niku anggere wis terjadi yo wis. Ora mungkin jere arep malih ora terjadi. Jadi ana wong kok kepaduk katakanlah. Disabari yo tetep kepaduk, ora disabari yo kepaduk. Karena niku nggih. Jadi makanya jalan satu-satunya menawi ditimpa musibah niku adalah sabar. Wah, akhirnya iso tetep ibadah. Kemudian yang keempat mengenai masalah qada. والرضا lan ridho puas عند نزول القضاء ing dalem nalika temurune qada utawa ketentuane Gusti Allah. فأخذ mongko nuli tumandang sapa abet في قطع هذه العقبة ing dalem nglangkahi iki-iki aqabah بإذن الله تعالى kelawan izine utawa kersane Allah Taala وحسن تأييده lan baguse olihe nguatake Allah Taala, lan baguse oleh nguatake Allah Taala, maksudnya ing abet. Yani asline ana kata-kata ing abet, tapi nek ora dikei وحسن تأييده lan baguse oleh nguatake Allah Taala ing abet. فلما فرغ mongko tetkalane wis rampung sapa abet من قطعها saking nglangkahi هذه العقبة, yakni عقبة العوارض. وعاد lan bali sapa abet إلى قصد العبادة marang nejo ibadah. نظر mongko angen-angen sapa abet, فإذا النفس mongko dumadakan utawi nafsu iku فاترة kang kendo, iku فاترة kendo, ضعيفة tur apes lemah, كسلى tur aras-arasen, لا تنشط ora trengginas apa nafsu, ولا تنبعث lan ora gumregah apa nafsu لخير marang nglakoni kebagusan, كما يحق kaya كما kaya barang يحق kang hak apa ma وينبغي lan sayogya apa ma. وإنما ميلها pemestine utawi condonge nafsu أبدا ing dalem salawase iku إلى غفلة marang lali ودعة lan kepenak وراحة lan tegese kepenak وبطالة lan anggur-angguran بل إلى شر balik condong marang laku ala وفضول lan perkara kang ora ana gunane وبلية lan cuba وجهالة lan bodho ing hak وجهالة lan bodho ing hak. فاحتاج mongko hajat putu sapa abet معها ing dalem sartane nafsu هاهنا ing dalem kene إلى سائق marang perkara kang giring يسوقها kang giring apa سائق ing abet إلى الخير marang kebagusan والطاعة lan taat وينشطها lan trengginasake apa سائق ing abet له marang nglakoni kebagusan وزاجر lan perkara kang nyegah. فأخذ في قطع هذه العقبة بإذن الله تعالى. Sasampunipun tiyang ingkang hendak melaksanakan ibadah niku. Menanggulangi masalah rezeki dengan cara tawakal, masalah kredeg dengan cara diserahkan kepada Allah, masalah musibah dengan sabar, kemudian masalah qodho dengan puas, ridho terhadap qodho Allah. Maka atas izin Allah, orang tersebut itu bisa melakukan hal semacam itu. Jadi atas izin Allah, menawi tiyang kala niku tawakal, kemudian pasrah, kemudian sabar, kemudian ridho, biidnillah tiyang kala niku bisa menanggulangi empat rintangan tersebut. فلما فرغ من قطعها وعاد إلى قصد العبادة. Begitu selesai menanggulangi empat hal tersebut dan kembali hendak melaksanakan ibadah, tiyang kala niku berpikir malih, mikir. فإذا النفس فاترة. Ternyata setelah berpikir ditemukan dalam dirinya bahwa nafsu niku kendor dan juga lemah dan juga malas, kurang semangat dalam melakukan kebaikan. Jadi setelah berpikir ngoten niku, wis arep ibadah maning, jebule wis bebeh. Sasampunipun bisa menanggulangi empat hal tersebut dan dia itu kembali hendak melaksanakan ibadah, dia berpikir ternyata nafsu sudah kendor dan juga sudah lemah dan juga sudah malas, tidak ada kesempatan untuk melakukan kebaikan sebagaimana mestinya. Jadi mesti ini kan wis bisa menanggulangi sekian banyak rintangan, godaan, dan lain-lain. Itu kan semestinya ada kesemangatan untuk ibadah. Tapi ternyata itu belum ada kesemangatan untuk ibadah. Justru nafsu itu condong selamanya untuk melakukan sebuah kelalaian dan juga enak-enakan istirahat, kemudian melakukan sebuah hal-hal yang batal, hal-hal yang menyimpang dari kebenaran. Bahkan nafsu itu juga selalu mengajak ke dalam kejelekan dan juga fudul, kata-kata omongan yang tidak berguna, kemudian juga musibah bila bilahi dan juga bodoh mengenai hal semacam itu. Lah, sak sampunipun ngaten, sasampunipun tiyang niku wis bisa menundukkan sekian banyak rintangan, godaan, dan lain-lain, kok setelah dijak arep ibadah niku kok esih urung gelem, masih belum ada kesemangatan. فاحتاج معها هاهنا إلى سائق يسوقها إلى الخير والطاعة وينشطها له. Maka di saat itulah wong sing arep ibadah niku membutuhkan sebuah penyemangat. سائق itu maksudnya itu ada yang memanai cemeti utawa pecet. Jadi membutuhkan sebuah motivasi. Jadi harus ada kesemangatan. Jadi butuh apa jenenge penyemangat. Jadi di mana sesuatu yang diibaratkan sebuah cambuk tersebut itu akan menggiring ataupun akan mendorong seseorang untuk melakukan kebaikan, ketaatan, dan juga akan menyebabkan dia itu semangat. Yang secara otomatis intine kuwe wong lek arep ibadah kok kendor, kuwe kon mikir siji mengenai masalah faidahe wong ibadah. Faedah maca Quran, faedah maca sholawat, faedah zikir, faedah sholat, faedah wudu secara sempurna. Niku kon mikir mengenai masalah itu, nanti timbul kesemangatan. Jadi maksud إلى سائق يسوقها إلى الخير والطاعة وينشطها له itu maksudnya itu. Jadi maksudnya niku menawi kula panjenengan sedaya niku kok kon ngapa-apa bebeh. Kon jamaah bebeh, kon ngaji bebeh, kon maca Quran bebeh. Lah, niku supaya dikasih sebuah spirit, sebuah kesemangatan berpikir mengenai masalah faedah daripada amal yang hendak kita lakoni. Semisal kula panjenengan niku membuka sebuah buku yang berkaitan tentang keistimewaan membaca Al-Quran, manfaatnya membaca Al-Quran, faidahnya membaca Al-Quran. Dari situlah nanti akan timbul kesemangatan untuk semangat di dalam membaca Al-Quran. Isbate wong kok wis ora gelem sembayang sama sekali, sumpama, naudzubillahi, tidak kan kendongi. Kan kadang ada lagi tonggo teparo kula panjenengan dhewe niku sing wis nganti tua tapi urung gelem lengkap sholat lima waktu, lima waktu ini. Ya karena seperti ini, yakni mengalami apa jenis penurunan dalam segi kesemangatan untuk beribadah. Jadi dilalai boro-boro masalah jamaah, kadang wis salate BSI bolong bolong bolong. Sebabnya apa? Sebab gini ki, piyambak niku wis nafsune niku wis kendho nglakoni ibadah. Lah, niku kudu dikasih sebuah spirit nih, sebuah penyemangat, amri semangate maca ataupun membaca sesuatu yang berkaitan dengan fadilah utawa manfaate salat lima waktu. Isbate wong sing gawene semangat jamaah suatu saat kok kendho, alasan-alasan iku kon buka hal yang berkaitan dengan fadilah utawa manfaate salat berjamaah. Isbate kula panjenengan daya kon maca Quran kok awang-awangen, ibu bebah sumpama. Lha, iku buka sesuatu yang berkaitan dengan manfaat daripada membaca Al-Qur'an. Jadi Quran itu memang apa? Ketone kepenak, ibadah sing kepenak tapi abot dilakoni. Sebab satu huruf itu adalah 10 kebaikan. Menawi jenengan membaca 10 huruf berarti 100 kebaikan. Dedeleng sekang kono mesti abote. Mesti abote. Amrih entenge ben ora tambah males, kowe kon ngangen-ngangen hadis niku. Hadis sing ngomongne maca Quran satu huruf dikasih 10 kebaikan. Kanjeng Nabi kan ketika ngaten niku nggih, satu huruf 10 kebaikan. Tidaklah orang membaca alif lam mim adalah satu huruf, tapi di situ adalah tiga huruf, alif, lam dan mim. Berarti orang membaca alif lam mim dikasih 30 kebaikan. Kan luar biasa. Niku maksudnya ngaten niku. Jadi menawi kula panjenengan niku kok mengalami apa kelemahan atau males dalam segi ibadah apapun bentuknya, kowe kon dikasih spirit, kon dikasih semangat nang awake dhewe, ngengen-ngengen padahal jenengan kok bebeh jamaah, jenengan buka hal yang berkaitan dengan jamaah-jamaah. Semisal jenengan oleh buku yang buka HP fadilah utawa manfaat jamaah-jamaah. Engko kan akhirnya metu Mbah Google nggih. Oh, metu. Dengan bebeh maca Quran, buka manfaat membaca Al-Quran. Nah, akhirnya akan timbul kesemangat. Nah, di samping itu bukan hanya kesemangatan saja yang perlu untuk dipupuk ben wong niku gelem ibadah, وزاجر lan perkara kang nyegah. Yazjuruha kang nyegah apa zajir ing nafsu anisyarri saking ala wal maksiati lan maksiat. Wa yufattiruha lan ngendoni apa nafsu ing syar wal maksiat lan ngendoni apa zajir ing nafsu anhu saking syar lan maksiat. Wa huma uti karone, yakni saik wa zajir iku arroja'u berupa roja wal khaufu lan berupa khauf. Di samping wong kuwi angger wis males ngibadah niku butuh penyemangat, juga butuh apa jenenge, pendok. Jadi di samping dikasih apa tahu mengenai manfaat, juga kudu ngerti hal-hal yang berkaitan dengan menyimpang dari perintah. Fadilah melaksanakan ibadah fardu. Lah, engko akhirnya sing diwaca angger zajirin yazjuruha niki maksude iki. Niku dampak negatifnya wong ora salat jamaah. Dampak negatifnya wong ora gelem maca Quran. Dampak negatifnya wong ora gelem nglakoni ibadah-ibadah fardu. Niki zajirin yazjuruha niku maksudnya ngaten niku. Jadi kalau saikin itu larinya kepada manfaat daripada ibadah yang hendak kita lakoni, tapi kalau zajirin yazjuruha itu adalah dampak negatifnya kalau kita tidak ngelakoni. Jadi itu mriki niku carane sebuah apa hal yang berkaitan dengan ancaman-ancaman. Wong sing ora jamaah padahal termasuk tanggane masjid, kamangka salate wong mau ora ditampa nang Gusti Allah. Kan ada hadis Kanjeng Nabi yang seperti itu, yang begitu ekstrim iki. La sholata liman fi jaril masjid illa bil masjid. Niku hadis yang sangat ekstrim. Wong sing termasuk tanggane masjid kok salate ora nang masjid, urung kalebu salat. Hadis-hadis yang seperti itu maksudnya sering kita baca. Nanti akhirnya kita semangat untuk sholat apa berjamaah. Maksudnya seperti itu. Itu maksud daripada zajirin yazjuruha bisyarri wal maksiati wa anhu. Yang akhirnya kita tidak akan melakukan kejelekan, tidak akan melakukan maksiat, dan juga tidak kendor dalam segi ibadah. Intinya keduanya, saik dan zajir itu adalah merupakan sebuah roja dan sebuah khauf, sebuah harapan dan juga sebuah kekhawatiran. Pun lanjut dua niki niki. Bismillahirrahmanirrahim. Sekawan macem-macem qodoe Allah, qodo kang legi lan qodo kang pait kang dialami siji-siji. Sedeng nafsu tansah terikatan ngetokake sengite dari qodoe Gusti Allah. Jenengan jam sekian punjul sekian kok teng mriki pada hari ini, pada malam ini, pada detik ini, itu semua itu juga tidak lepas dari qodoe Gusti Allah. Kaya mau mejane jane mau wis kae terus diganti kali niki. Dan niku juga merupakan qodo sekang Gusti Allah. Merupakan sebuah ketentuan yang tidak bisa tidak. Dengan arti pasti terjadi. Lah, qodo itu nanti ada qodo yang sifatnya manis untuk dirasakan, ada yang sifatnya pahit. Yang dialami satu demi satu, yakni kadang legi, kadang pahit. Sedeng nafsu tansah terikatan, sementara nafsu itu selalu segera menampakkan kebenciannya. Jadi begitu ada qodo sing ora pas, kowe nafsu langsung ngompori. Dadakan anu wong ora sembayang kuwi dikeki dalan rezeki sing kepenak, aku nyong sing sembayange terus be rezekine kangelan. Bisa seperti itu nafsu iki. Jadi gara-gara wis banget mumete mikir masalah ekonomi, iso nyalahne tanggane sing ora. Pati sembahyang tapi ekonominya kepenak. We nafsu itu bisa seperti itu, nafsu. Jadi gampang emosi. Enggal-enggal gawe fitnah, kemudian juga segera akan melontarkan sebuah fitnah. Ana ing kene kawula mau ngadepi Aqabah Nawarit. Di saat seperti inilah berarti orang tersebut menghadapi Aqabatul Awaridnya. Ini Aqabah berupa rintah-rintangan. Tegese dalan rumpil kang rupa rintangan, yakni apa, medan yang sangat terjal yang berupa rintah-rintangan yang jumlahnya itu ada empat, yakni masalah rezeki, masalah khotir, masalah syada'id wal masoib, musibah, kemudian masalah qodho. Nuli kawula mau tentu ambutuhake ambabadi akobah iku kanthi perkara papat. Untuk menanggulangi empat akobah tersebut, dia membutuhkan empat hal. Yang pertama, kudu anggunakake tawakal ngalallah, tegese kumandhen marang Allah yen ngadepi rintangan perkara rezeki. Mengenai masalah rezeki itu supaya tawakal kepada Allah. Jadi lek masalah rezeki awake dhewe niku ora perlu dipikirna banget, akhirnya dadi orang ibadah. Kan kadang ana wong sing mikirna banget masalah rezeki, akhirnya kon ngaji bebah, kon jamaah bebah. Awake dhewe niku ampun ngaten, kita serahkan kepada Allah. Kita ya yakin pasrah kepada Allah. Lek dadi rezekine mesti putul, lek ora dadi ora bakalan putul. Ngono iki sering dalami ning kula panjenengan sedaya asline iki. Budak-budak angger urung rezekine yo malah mlayu, malah adoh. Tapi yang wis dadi rezekine, jenengan lagi turu be tekak. Sebab wis dadi rezekine. Maka langkah satu-satunya untuk mumet masalah rezeki niku kon diserahne maring Gusti Allah. Wis apa jere Gusti Allah. Dadi rezekine lak maring ngene, lak ora ya mlayu. Kula nggih ngaten niku wis ngalami bola-bali nggih. Order undangan ngono-ngono dus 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 lampah sing oli iki. Barang wis semua bae cik-cikan aku jujuki, Pak, pesen undangan. Kan ngaten niku nggih. Kuwi rezeki wis mlayu tekan ngendi urang ana. Zongka, zong kabeh diparani. Barang wis ora mlayu lemah bae malah ana wong teka. Kan seperti itu jenenge masalah rezeki ngoten niku. Budak-budak kadang malah tambah adoh. Nah, maka langkah satu-satunya adalah tawakal. Nomor loro, pasrah bongkoan marang Allah. Pasrah bongkoan niku wis pasrah secara mutlak. Wis pasrah bongkoan wis kepada Allah mengenai masalah hal yang berkaitan dengan kekhawatiran. Selalu aku ora iso nyaur, selalu kok tanggal semene ora iso nyicil. Lah, ngaten niku pasrahne bae maring Gusti Allah. Jadi dipasrah-pasrahne yo usaha yo dipasrahne maring Gusti Allah. Dilalae dil waya nyicil yo teyeng nyicil kuwi nisbate wong sing duwe cicilan. Kan ngaten niku iki. Nisbate wong sing arep lelungan iki anggere dipasrahne maring Gusti Allah, dilalai yo akeh sing nyangoni dilalae. Niku nggih bola-bali iki. Lha niku bareng Jawa Timur nggih ngaten niku nggih. Kanca-kanca kula kan kathah sing ora teyeng mangkat Jawa Timur. Begitu wis bali nganti tekan aya wene 15 tahun, 20 tahun teyeng mangkat. Tapi kan kula kan programnya biyen pokok sadran pondokan acara aku kudu maring anak. Ya dilalai kok kurang seminggu atau kurang 3 dina, dilalai akeh garapan, dilalai. Bapak harus diyakini sih, diniati. Aku ngesuk tanggal sekian kudu maring Jawa Timur. Kalau wingi ngoten niku alhamdulillah. Mangkat dina Selasa Minggu nggih wong Bumi Ayu telepon, wong Karanglo nggih. Langganan-langganan maksudnya, Bu, nggih. Langganan dilalah. Lah niku mergo dipasrahne maring Gusti Allah. Jadi diniati. Lah, orang ngaten niku engko akhirnya leren nang ibadah. Jadi niku kan penting. Jadi sering kula panjenengan daya ngalami, cuma kula panjenengan daya niku ora pati mikir. Ora patia dipikir nih. Kemudian yang ketiga, sabar mengenai hal yang berkaitan dengan bermacam-macam musibah. Jadi seumpama kok kena musibah, niku langkah satu-satunya adalah bersabar. Sebab disabari ora disabari, mesti terjadi. Jadi disabari yo terjadi, ora disabari yo terjadi, kan mubah berarti. Angger ana kok kenang bilahi musibah ora sabar berarti mubah. Sing apik berarti kudune sabar. Kemudian yang keempat, ridho di saat menghadapi qodoe Gusti Allah, ketentuan Allah. Nuli kawula mau tandang ngambah dalan bungkil iki kanthi oleh idine Allah. Kemudian orang tersebut yang hendak melaksanakan ibadah atas izin Allah bisa menapaki jalan yang terjal tersebut atas izin Allah dan juga memperbaiki kekuatan-kekuatannya. Bareng wis rampung oleh amba badi lan bali arep ibadah, ningali kanan kirine dumadakan nafsune kendo, ora anduweni semangat lan ora gumregah marang kebagusan miturut mestine. Begitu wis arep ibadah maning, dheweke ndeleng kiwa tengen, jebule nafsune ke wis ora semangat iki. Lah, kae dene tanggane nyong semangat jamaah, semangat ngaji, lah ekonomine kebuntal-buntal bah bae. Bisa banding-bandingnya kados niku nggih. Nafsu ke pola-pola nggih. Nafsu niku kadang seperti itu. Kae dene mung sebut jamaah ya lah melarat bae. Niku nafsu nggih. Jadi sudah nggak ada kesemangatan sama sekali. Dan di saat itulah seseorang yang hendak melaksanakan ibadah itu akan membutuhkan dua hal. Yang pertama, kawula mau ambutuhake pendorong kang anggiring kawula mau marang kebagusan lan taat marang Allah lan rengginasake awake marang kebagusan. Maka orang dalam posisi demikian itu membutuhkan sebuah pendorong yang menggiring orang tersebut untuk melakukan sebuah kebaikan, ketaatan kepada Allah dan juga menyemangatkan dia dalam segi melakukan kebaikan. Di samping membutuhkan sebuah pendorong, juga ambutuhake perkara kang nyegah, kang menggah kawula mau saking laku ala lan maksiat lan ngendorake nafsu iku saking laku ala. Yaiku arep-arep bantuane Allah lan wedi tindakane Allah. Di samping membutuhkan pendorong, juga membutuhkan sesuatu yang mencegah, yang menghalang-halangi seseorang tersebut untuk berperilaku jelek dan juga maksiat dan juga mengendorkan nafsu dari berperilaku jelek. Itulah yang dinamakan dengan nama khauf, yakni mengharapkan bantuan Allah dan juga roja, takut kepada Allah. Jadi roja itu ngarep-arep nih, apa jenenge, hal-hal yang berkaitan dengan harapan. Khauf itu adalah kekhawatiran, yakni ben duweni sifat wedi. Jadi wong urip niku ya kudu menggunakan dua kendaraan itu. Jadi ada apa, arep-arep ganjaran, terus wedi siksa. Aku jamaah ben ganjarane oleh akeh, aku ibadah ben ora disiksa nang Gusti Allah. Itulah yang bisa menyebabkan seseorang itu bisa tetap ibadah. Itu diantaranya akobatul awah awarib, cuplikan daripada akobatul awah awarib ini. Jadi nanti kalau secara detailnya tetap di halaman 45 ke atas. Bab semanten, wallahul muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.